kahananane wong sombong kuwi akeh ya perkara donya. Ngantek wong sugih do kemletak iki mergo rumangsa donyane akeh. Nggih napa nggih? Dibedak-bedakno sugih melarat ya urusan donya, nek sugih dihormati, nek melarat diremeh-remehno. Kene apa to kok atik ngono? Kondangan iki le kondangan. Wong sugih ya dilungguh-nunggon sing penak. Sugih-sugih digelar hambal. Adek hambale handel-handel. Empuk-empuk. Sing melarat digelar terpal ngono ae. Bar dige meme gabah iki lho. Dikeipatno digelar. Wis Kang lungguh kene ae Kang. Dadi lungguh ya karo keroken bokonge. Kukur-kukur ya kena legute gabah. Neroto-roto ngono. Hei. Kena apa to kathek dhewe rumah sakit wong geblak. Kula lek duitmu akeh dinikmati, nggih. Tuku mobil ya suspensine sing enak, dikendarai nyaman, sregep silaturahim kok perjalanan jauh ya gak kesel. Mun duit ratusan juta bahkan tembus miliaran untuk mobil rego 16 juta. Dadi nek ape dinggo ngenteni disurung wong sak kampung. Grutuk-grutuk-grutuk di starter gak kena-kena. Klekek. Surung meneh grutuk-grutuk. Klekek. Kena ngenteni dalan anjur. Kan nyurunge banter. Grutuk-grutuk-grutuk-grutuk-grutuk. Nah niku nembe kenging. Grung. Bareng kena gase dipiteke suarane prokotok-prokotok-prokotok. Dinggo beloki lawange mbuka dhewe. Glodak. Digayo arep ditutupi malah protol. Ngetengki pasang jirigen. Tepiyane kocoke remuk kabeh pecah diganti plastik ngono kuwi. Mula nek duitmu akeh, nah, makanya dinikmati jangan hanya sibuk mencari, nanti rugi kedisian mah lamun urip komplika karo sembarang sing disenengi wis ora wani petuk apa-apa dadi wedi ketemu sate dihindari kasinen sithik tensinya tinggi mangan cumi-cumi aler gi kena sambel goreng ati asam urat kambuh lagi minum manis njaluk ganti karena sudah punya pabrik gula sendiri nyedai bojo malah disingkri hi najan dijamoni tetep ra iso ta ni rencana ape ping 5 mek kuat ping si iku wae wis memaksakan di soale wis kena disfungsi erek. Nek dijak prasmanan wis mulai kolek selek si pilih-pilih wis remek tuh pilih si enom si. Orang gila itu badannya enggak pernah sakit. Buktinya apa? Anda lihat orang gila kudanan yura tau pilek gitu loh. Mangan sego bosok watangnya yura tau mules. Bahkan tidur di pinggir jalan enggak pakai selimut juga enggak pernah masuk angin. Buktinya apa? Enggak ada orang gila minta keroan, kan enggak ada orang. Pertanyaannya adalah kenapa orang gila itu badannya sehat terus? Jawabannya satu, Pak. Karena orang gila itu tidak punya beban pikiran. Nah, makanya kalau Bapak Ibu pengen sehat terus caranya adalah dadi wong kok dadi wong gendeng mboten, Pak. Dadi orang yang tidak banyak beban pikiran. Makanya saya mencatat orang sakit atau orang punya masalah itu biasanya akarnya ada 4. Yang pertama adalah pola pikir, yang kedua pola makan, yang ketiga pola hidup, dan yang keempat adalah kakean pola. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong melarat minyak wong sugih. Lho, urung karuan wong sugih ngono kae uripe luwih enak timbang sing melarat-melarat ngene iki. Pancene tenan kok. Urung karuan sing mangan no restoran mewah luwih enak timbang no tengah sawah. Nek mangan no restoran mewah nek mikir utang. Mangan no tengah sawah nek ora mikir utang, wah campur linet-linet sate enak era karuan. Urung karuan sing turune no spring bed luwe tanek timbang no spring kriyet. Nah turu spring bed lek ngipi diuber-uber gendruwo. Kasoh pekoh menggah-menggah tangi turu. Nah turu no spring kriyet nek ngipine mlebu restoran. Lah mangan sate kewel-kewel enak warek bar mangan ngombene es degan, serop-serop, seruput-seruput ngelilir. Iler. Nang donya. Tapi lek no akhirat ora iso, Mas. Penduduk neraka kok ape ngenyek penduduk suwa. Kan sawah niku kan kudu dirumati, betul, Bu. Ora mung sekedar dipaculi tok, Pak.
jenenge sawah ben bisa menghasilkan pilihkan bibit yang unggul, lemone sing berkualitas, tukul suket ya diwatun, anu kurang alias gering ya kudu dilemoni, anak kurang banyu ya diileni air, wong wadon iku kudu dibanyoni, Pak. Dibanyoni niku di banyoni. Dibanyoni ya diceploki kok bahasanya tekan kene dadi mentok. Ah, dibanyoni niku dialiri air ya iya. Maksude tema aliyah mati nganti kuliah bar garap skripsi karek wisudane kedisian mati, pengen duwe omah, iso bangun omah, omahe dadi, lagek pasang listrik, kesetrum mati, lho pengen duwe omah tingkat telu, iso gawe omah tingkat telu, lagek dadi omahe tingkat telu, jajal munggah, lagek tekan lantai loro, kebreset, ceblok kok bongko to? Gue ini sagita gue menek klopo ceblok kuwi ya semua kancaku kuwi lho ini sak kita asulule asline tiru aku kuwi aku bar ditelepon kok dhek kan ngrungono pengajian kul huwaile lha kuwi terus diplesetno asulule ngono kuwi ya sangingane kono ditambahi icik-icik ngono kuwi ya asline tiru aku. The stars light up the sky. We see.